rinenggo sagunging pakurmatan rahayu rahayu widodo ingkang sami pinanggih binuka aglis tansah bawa minangka pembukane ngaturing dalu menika kanthi atur pambagya harja wilujeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rep Data Pitana Adugi praja putita kang kaeka adi dasa para adi luwih dasa 10 parwa kawiwitan pepaandher sagunging para sepuh pinisepuh kadang muda werda taruna ingkang sami kembul bujana ndrawina sami suka parisuka amemangun sukaning wardya niji wonten ing mantingan jateng pati bumi minatani kaleres wonten dalemipun Bapak Sulistiono Ibu Sri Munarse ingkang dal-dal menika mangayu bagya pahargyan wali matul kitan saha wisuda krama Keng putra kinasih kaleres ingkang dipun kitan Anandata Cita Muhammad Alvinto TS saha ingkang badhe kawisuda krama Bagus Joko Mulyono Nimas Ayu Siti Mutia sayaning warga pun suwun berkah pangestu saking panjenengan mugia Anandata Cinta Muhammad Alvinto TS sasampunipun dipun kitan dibuang sekertani lang larani kaniwarasi dados seputar ingkang soleh migunani dumateng usaha bangsa agama saha ngabekti dumateng tiyang sepuhipun kekalih kaleres ten putra ingkang badhe winisuda mugia mangki kanthi berkah pangestu panjenengan saged ambangun sesaning krami tumuju wonten ing keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tetepatut runtut tansah reruntungan nganti temeka kaki-kaki nini-nini netepi tresna sejati tresna sabaya mukti sabaya pati musik rakyat alon jagong ingkang mijil saking guyangan jagen dalu menika kepareng dados pirangan ing kabagyan panjenengan kersatur panglipur wardaya kanthi sinengguyung FDR Audio Sound System so makarya sarengan kalian puji sote production wasana kawula sakonja ngaturaken sugeng dalu sugeng ndherekaken panglipur ngantos dumugi titik paripurna mangki musik rakyat Al Jagong tan samar pamuring suksma sinup moyo miwahing asepi sinimpen dalangan kalbu pambukane warana layak pengaluyo pindo pecating supeno sumusuping rasa jati kepiarsa swaranipun aji saka